chú lê lắm cả. Oh.
Baru bunyi lu. Kira sama cange. Ku mbok pres ngono wae. Kulone nang opo? Gendeng. Oh, mah. Iki pawut. Neng pange diguak rene lho. Diusahane guak rene. Ora iso kok. Ora teko. Masalah iki tengah iki sik kok rene. Anu, dipati sik ngono ya ora iso. Greget ngono wae. Ning kuwate ya dipati. Ora kuat e. Ora kuat, Pak. Masalahe bayange ngulon sak kemenge lho, Pak. Pangene kuwi ngapa? Gedenge ora kuat penting, ora wis mawut. Wis mawut ya. Oh.
wani ngene. Anggir, Pak. Ini apa mriku? Pokelem gereji Ipang.
Ini lho manis maut lho. Yang kelawan ngono wae. Timbang pager engko sing ambruk. Kayak iya. Ini ge pati. Udah angin dino. Siapa Mas? Ya, oke, tak apa-apa. Blok, blok. Pak Loso dhewe kuat ning itu lho, ra kuat. Ndek. Langit e ketok apik ya. Langit e peteng. Utane saya klepus tekan hatiku. Dengaran dek menek kowe tok cemerlang men to dhewe iki. Bareng mangan durian telu ya. Bola bareng mangan durian telu ya ya bener. Mang itu cerah. Ngelang bot. Bentek durian telu. Op. Pulang cepetan. Kuat rung, mbok icak lho. Nah ya kuwi. Wis kuat kuwi. Iya deh. Semotak manu hilang. Pange buat tinggal. Semotak manu hilang. Oh, makmut.
itu garuk watu. Waduh. Orang sapi. Gelem aku. Ore yo, wadah tempat mayar iki. Ngenek ne watu, guys. Untune blunger kabeh. Blunger sak pole. Ada wong ngono kuwi gawamu malah penak. Ya yo ngene. Drongo mbok siku kabeh. Iya ya. Siku ono. Mbok tumpuk kono kowe kok. Mulane budhe apa wani? Heh? Budhe apa wani? Darah wali jen. Petenge rami? Ha. Iki wis diawak diulang. Kasih loro lagi tuh, kasih loro sedang kuaring ingat. Leduk. Piye, Mat? Dikire piye? Aduh, gajine piye, Mat? Bagasine bosok. Angger bengi kanggo awan yo ngene iki, remuk. Mate tenan. Aku durung. Iki yo tak pamit, Pak. 12 yo, Pak. 12 ki piro?
papat setengah, papat telung puluh. Ini pak betul kini ini pak nanggung bat lho papat lah lah gue terus telung puluh sentir gopo terus parang ini apa rata ukur mulai masuk. Oh.
Wong papat mambu. Pan. Patang seteran. Jati. Kurang landung no ya eh. Kurang landung no. Nyawa tuh lo. Iki yo. Kalem Mas. Kalem. Kalem Mas. Mantap ih. Jengking masih. Ki podo gedene kok. Lurusin. Halo, Ger. Ini tempatnya kok perapatan sampai kerungu. Kamu buk? Kamu mau jengking kok. Opok. Dengarin deh, pakai empat apa? Yo, ngeten sih. Masuk. Undur natalimu sih. Ayo maju jalan. Ayo toh Pak. Kacane ganti rasa kadek. Kata-katanya ya, Pak. Sakit ya Allah. Terus.
cari gulung komingnya. Aku yang merasa kena gantol kok. Kawasnya si jurgi ngarep ya. Tinggal syuting juri kok. Wajar mbok. Juri kok jauh perang kok. Jadi kancah ini. Ini si juri loh. Ya iya. Kayaknya juri. Kenapa sih ngarep sih. Oh, POAC ya, lo. Meter piro iki, Pak? Nek 20. Kok ora nggawa meteran. Piro? Meter 10 kok, Jon. Meter 10. Panjangnya 4 meter 30. Panjangnya 4 30. Ukuran bak truk. Oh, kali enggak. Buasnya remuk. Aku udah kemari gimana. Buku tangan ini. Wes, dak. Banyak munggah ngono iki lho. Malah begegek ning gerak aku lagi lho. Angkat sikil gua tenan.